saking Selopuro Blitar ditimbali kapuresoan wonten dusun Padu derek-derek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Dusune namine Padu nggih. Dusune namine Padu. Namine Padu Bu nggih. Iya, pancen desa ki ya mbuh piye ceritane kok iso terus jenenge Padu ki ya ora roh. Enek-enek dusun sing jenenge dusun Gelut ki enek. Wit dulure Padu. Mriki daerah nanas Bu nggih. Kuwi enek tanduran nanas kuwi. Aku tahu ngaji ning Sugihwaras. Niki etane Sugihwaras iki. Aku ya digawani nanas muli. Ning Sugihwaras kuwi digawani kates, ki katese lek mbet kok kates. Ki nanase jenenge nanas madu. Enten nggih. Lagi nih masalah. Iki nanase rung panen gini. Dereng. Masa gak enek sing mateng iki nanase. Blas. Bejaku. Aku ingin ale ngaji gini dealer motor mulai digawani helm. Tong Blitar niku enten dealer ageng namine Haji Tajwid, mantu ki kula ken ngaji. Anggit kula ya mulai digawani motor, bane digawani helm. Bapak Ibu ingkang kula hormati, malam hari ini panjenengan nampi kemuliaan saking Allah. Keranten panjenengan ngamalaken sebuah ibadah yang amat sangat agung, yaitu ngaji. Dalu menika panjenengan ngawontenaken ngaji, kula pesen teng masyarakat Padu sing sregep ngaji. Mergo majelis ngaji itu mampu menghapus majelis keburukan. Pokok masyarakat Padu sregep ngaji, insyaallah gak gemberah engko. Bu, kula pesen malih wong mantu barang ki lek iso ditutup karo pengajian. Mergo ngaji ki kena gawe sapu, Pak. Mula lek ning kene nek kegiatan apapun lek sakit ditutup karo pengajian. Ben gawe resik-resik iki lho. Wong mantu barang ki lek iso terakhir ngaji, ben dosane di ngapura karo Allah. Mergo wong mantu ki wong rewang isine lak mek rasan-rasan to. Dia ora ngrasani sing dihajat. Alah rewang seminggu panggah gering. Arep ki apa to, Mbak? Arep ki apa? Status. Alah. Terus mbok status. Malam hari ini aku ketemu Pak Lukman. Wong status sih wong sing butuh diakoni wong iki wong status. Wong ning omah peda motor ora duwe ya foto ning sandinge Pajero. Gek terus digawe enek wong model ngono kuwi. Wonge ya teko. Kudunge ireng. Klambine blundang-blundang. Lagi di rumah makan wong Solo, padahal mek liwat tok terus foto. Hari ini uripe manusia ki mek entek digawe update status. Update status niku sae tapi urusan bisnis. Dijual nanas bisa menurunkan darah tinggi, wah mending ngono kuwi. Ngaji itu ibadah mulia. Nyapa awake dhewe kudu ngaji nggih sering tak aturne. Wong ki lek ngaji niku duwe wedi karo Allah, Pak. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Sak temene wong sing wedi karo Allah ki mek wong-wong sing duwe ilmu, mek wong-wong sing sregep ngaji. Manusa ki pokok sregep ngaji muncul rasa takut kepada Allah.
Nyapa hari ini ngapunten banyak pejabat yang tidak takut kepada Allah. Mergo pejabat ini gak sregep ngaji. Saiki malah enek koperasi merah putih iki sing arep ngopeni malah dilatih militer. Nggih napa nggih? Dadi somben sampean niku lek tuku ning koperasi merah putih langsung kongkon hormat, mau beli apa? Lah dilatih. Wis ta pejabat iki rasane pokok sregep ngaji insyaallah apik. Gawe koperasi merah putih pokok sregep ngaji wis insyaallah apik. Niku sing dawuh Allah. Mergo wong iki lek ngaji wedi karo Allah. Nyapa ta wong padu gak patek wedi karo Allah, ora sregep ngaji kok. Lho nggih, pejabat iki pokok wedi karo Allah ora lek korupsi. Lho wong korupsi ki anggit famaya mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran. Barang apik cilik diwales, barang elek cilik ya di nate. Kanjeng Nabi ki cerita Nabi Isa ki nate liwat kuburan, Pak. Lah ning kuburan iki roh enek wong disiksa. Akhirnya Nabi Isa niku wong Nabi Isa iki nguripi wong mati ya iso. Jadi ning kuburan iki ya iso roh wong disiksa. Takoni ya rajul man anta. Wong lanang sapa awakmu wis pirang taun kowe disiksa nang kuburan. Akhirnya niku cerita, kula disiksa teng kuburan niki awit kula mati sampai sakniki dereng beres. Lah terus salahmu apa? Kula niki biyen nalikane urip ning donya pendamelan kula niki buruh mikul kayu. Tangga kula ki lek golek kayu ning alas niku sing mikul niku kula. Lah komah kula niki terus diongkosi. Dadi tiyang niki ni pendamelane buruh mikul kayu. Jadi gampangane lek wong babatan golek kayu ning alas dipikulne karo tiyang niki dibeto wangsul terus diongkosi. Lah satu hari kula niki dikongkon tangga kula kon ngeterne desa teng kayu sebelah. Kayune kula pikul, lah tibane desane aduh. Akhirnya tengah tengah dalan kula luwe menggok warung tuku sego iwak. Mari mangan sego iwak, teng untu kula iki enek slilite. Kula tingak-tinguk teng warung ini golek tusuk gigi mboten enten. Akhirnya kula mencolot metu moklek kayune tangga kula niki lho. Klik sak tusuk gigi, bareng ngoten kula ndamel ngilangi slilit, bar kula guwak. Kula mboten tembung ngentit sak tusuk gigi niku 11 tahun urusan kula dereng beres. Sak tusuk gigi ki lho yu. Ngono kok ngarit isine suket campur semangka iki karepe piye? Wong iki teko. Kupluke kembangan apa polos? Lha kok rewang kok dilak-diluk mulih ngentit iwak kok. Duh, barang cilik famayya mal misqala dzarratin khairan yarah. Barang apik titik ya di wales, elek ya di lek rewang aja ngentit iwak. Ngudeg jenang kok diluk-diluk golek debok. Dilak-diluk kon dusungi nggo mulih kuwi jenenge napa? Enek wong model rewang ngono kuwi. Kathah wong iki seragam apa ora? Oh seragam. Sing seragam batin cangkemmu. Mula-mula ngaji, lho enek lho pejabat korupsi miliaran iki lho ya Allah. Bu, ngaji nggih. Dongke, sama nek ngaji ngerti nyantuni anak yatim itu istimewa. Ora eneng ngamali sing hebate ngalahne nyantuni anak yatim ora eneng. Wong nyantuni anak yatim itu mendapat surga plus. Sama ini nek kaji mabrur untuk swarga. Tapi plus apa ora genah. Tapi nek nyantuni anak yatim mendapat surga plus. Satu surga tertinggi, yang kedua plus dekat dengan Kanjeng Nabi. Dengan iki lek sregep jamaah oleh swarga, Pak. Tapi swargane sing dhuwur dhewe tengah apa ngisor terus cedhek apa ora karo Kanjeng Nabi mboten genah. Dengan iki lek istiqomah deres Quran oleh swarga. Tapi swargane sing nomor pira terus cedhek apa ora karo Kanjeng Nabi.
gak genah. Ada satu amal sing karo Kanjeng Nabi digenahne swargane dan dekat dengan Kanjeng Nabi, ya kuwi nyantuni anak. Besok sing mlebu swarga dhisik Kanjeng Nabi yu. Terus jenengan nate mikir, kira-kira sakwise Kanjeng Nabi sapa ya? Sedekahe bolo-boloan kula. Jangan sampe nek budal Jumatan ning sakmu nek dhuwit 4 lembar 100.000, 50.000, 20.000, 1.000 sing kok lebokne sing pira? 1.000. Ngono kok bar Kanjeng Nabi. Bolak-balik tak peseni wong padu aja pisan-pisan lebokne dhuwit 1.000 ning kotak amal. Mergo dhuwit 1.000 gambare pati murah nggawa pedang. Wong gawa pedang aja dijak ning masjid, jak ning Tegalan ngono lho. Sing dijak ning masjid musala kae lho, sing kuplukan kae lho, Pak Karno karo Pak Hatta 100. Mula dhuwit 100.000 digambari wong kuplukan kuwi wong ngejak ning masjid. Lah wong padu malah sing dijak ning masjid sing nggawa akhire dilebok ning kotak amal malah bacoki kancane. Ndinginane nang masjid gen kula iki nek dhuwit 10.000 lek tugel dadi loro to. Lha kok sandinge iki dhuwit 1.000. Lah iki apa sing bacok iki kira-kira ya iki. Lah iya awake dhewe kan ngono kuwi ta yo ya. Jenengan sregep endi maca Quran karo maca WhatsApp? Ngisi kotak amal karo ngisi pulsa sregep endi? Alah. Yo. Teng dalem panjenengan kamar sholatan karo kamar tamu apik endi? Alah, kamar sholatan buri dhewe cedheke kandang sapi. Iya ora tau dipel. Dapak di keramik, di patlah. Ngono ki do piyuh 2 bat setengah lho. Jan ngono ki ya nek klosone tapi bodol-bodol. Nek mrene ning kamar sholatan ya nek centelane piyuh ting centel BH androk sempak. Awakmu wani yo nyantolne BH ning kamar tamu. Tapi nek ning kamar sholatan kok malah wani. Iya apa ora? Kamar sholatan iki kamar paling apes. Bu, nyapa memeane garing salah pundi? Kamar sholatan. Karake garing salah pundi? Kamar sholatan. Kaya ngono kok bar Kanjeng Nabi. Deh, tenan awake dhewe iki jan. Cara jenengan saiki panen pari, Pak. 2 ton sampean PP ning Baan. Panas. Jam 7 sampai jam 12 sampean cekeri mergo panas. Lah kok jam 12 lungguh ning kursi lho kok keturon to. Lah kok tangi-tangi iki jam 2:30. Gek durung salat zuhur, lho kok metu ki mung mendung peteng. Weh jan mendung lho. Lek ditinggal salat gabah kudanan, lek ditinggal ngentas gabah salate sing keprucut ucul, ngentasi gabah apa salat? Anake muni, "Ya salat sik, wektune meh entek." Cangkemmu kenyih kuwi. Gabahe lho selak kudanan. Kuwi modele wong Blitar, ya ketularan wong Kediri kene iki. Ning kono ngono kuwi pabrike, ning kene jenenge gudange. Wong sing wong lungguh ngarep dhewe. Alah. Wong ndingkluk lho sing. Lha kuwi ta wonge kowekel. Karo wajahe ditutupi. Iku kok omah disewenani karo sing lanang. Kowe iki lek nek kiai aja moto. Ngisin-ngisine. Kowe tenan yu kowe kok suwenani kok omah. Deh, diomongi. Ki sing lanang enek. Alah. Aja kok seneni lho, Pak. Pancen mengidolakan Pak Lukman no. Wis muga-muga dadi rumah tangga sampai swarga. Muga-muga besane sampean saugih. Atik loro-loron. Hus. Kiai kurang ajar. Lah sugih kek loro-loron kan yo blek ning anak sampean to.
Kayak wis di besan. Waduh. Lha iki besane ora yang ngelokne aku. Kiai pekok. Besok sing mlebu swarga dhisik dhewe iki Kanjeng Nabi. Muncul sebuah pertanyaan. Kira-kira sakwise Kanjeng Nabi sapa? Tibane teng hadis diterangne wong sing mlebu swarga sakwise Kanjeng Nabi iki tibane mbok rondo. Mbok sing mlebu swarga sakwise Kanjeng Nabi iki tibane mbok rondo atik wedok. Atik ra duwe bojo pisan. Lah ya bener rondo wedok. Ketika Rasulullah masuk surga, mora-mora nek wong wedok bengok-bengok yu. Jeneng Nabi, kula tumut jenengan. Jeneng Nabi noleh. Yu malaki wa man anti, nyapa bengok-bengok sapa awakmu? Langsung mbok rondo muni, ya Rasulullah, ana imra'atun qa'atu ala aitamili. Jeneng Nabi, kula niki rondo. Anak-anak kula cilik-cilik, bojo kula ninggal. Urip kula entek, kula damel ngopeni cah yatim tinggalane bojo kula. Panjenengan dawuh sapa wonge sing ngopeni cah yatim, peduli cah yatim, nyantuni cah yatim, celak kalih panjenengan teng swarga kados driji kalih. Panjenengan dawuh ana wa kafilul yatim fil jannati hakaza. Kula aku karo sing nyantuni cah yatim cedhek nang swarga kaya driji loro iki. Hari ini kula nuntut panjenengan, kula niki pendamelan kula mek entek damel ngopeni cah yatim. Hari ini kula kepengin derek dawuh panjenengan, kula pengin derek panjenengan mlebet swarga lan cedhek kalih panjenengan. Akhire Kanjeng Nabi mesem, Kanjeng Nabi tersenyum, akhire mbok rondo dijak mlebu swarga bareng karo Kanjeng. Mula wong padu sing dadi rondo gak usah cilik ati. Pokok jenengan ngopeni cah yatim tinggalane bojo jenengan, panjenengan dipapak Kanjeng Nabi di depan pintu surga. Pokok rondone ngopeni anake. Tapi lek rondone nglayap. Enek apa ya rondo nglayapan? Rondo nglayapan enek. Rondo kene jaranan delok terus dadi to. Wih, wijan rondo PKK kuwi pekok. Lho saestu, Pak. Ternyata nyantuni anak yatim itu mulia, Pak. Jenengan nek pengen dipapak Kanjeng Nabi di depan pintu surga, tak kei resep. Rabio rondo-rondo sing anake cilik-cilik. Iki anak rondo, Bro, anake 7 mbarepe TK. Lek sampean gelem ngopeni niat gelem rabi rondo niat ngopeni cah yatim, Kanjeng Nabi mapak panjenengan di depan pintu surga. Ning rata-rata lek rondo iki anake akeh atik cilik-cilik golek bojo malah angel yu. Ning Blitar iki nek rondo anake cilik-cilik 4. Bapake bolak-balik pesen teng kula, Pak Lukman, mbok menawi enten niki anak kula rondo, anake cilik-cilik 4. Menawi wonten Pak Lukman, waduh pendak enek bocah tak arut nih, tak tawak nih, kilo nek rondo anak cilik-cilik 4 kabeh padha nolak. Ya Allah, aja rondo sing anake akeh Pak Lukman. Lah sing kok goleki piye? Nggih rondo tapi ra ndek anak, atik mulih ke Hongkong ngono lho jeneng. Langsung tak cuablek lek model ngono ki kiai ya gelem aku ya ngono. Bahkan nek perlu para hadirin mau diaturne nggih. Tiap anak dapat 4 juta nggih. Ya lek iso tahun ngarepe ora eneng sing disantuni ngono lho yo. Aja malah muga-muga sok tahun ngarep mundak apane kowe iki. Udah berarti sing rondo tambah oke. Nggih. Lah lek saged kula sering kali matur nyantuni cah yatim ki ya bulan Muharram ki ya apik. Yo nyantuni cah yatim ki bulan Muharram ya tapi Muharram kuwi saulan, ngono lho. Lah lek disantuni saulan ya terus ing 11 wulan ing nyantuni apa?
Nyaen. Lha kula ya remen ngene iki nyantuni cah yatim. Tapi lek nyak ulan terus sing 11 ulan sing nyantuni. Mula lek saged momen Muharram iki kanggeng nasakuri, tapi tiap bulan lek iso terus disantuni. Mergo wau tature nyantuni anak yatim niki mulya, diceritakne wonten kitab enten bajingan tengik niku mati. Mergo saking suwene lek bajing sampai basa mati, ora ning sing ngopeni yu. Akhirnya bojone muni sapa ya gelem ngedusi bojoku tak ongkosi. Akhirnya nek wong papat mara ngedusi, men ngoten tinggal ngalih. Bareng ngoten sapa ya sing gelem ngafani bojoku tak ongkosi. Bocah papat yo teko neh dikafani. Mari dikafani wangsul malih. Basa wayahe nyolati. Lah kok duwite sing wedok entek. Akhirnya muni ngene, oh alah ya maca mutu ya. Nggak kowe iki ngantenge beto mati nggak enek sing nyolati, akhirnya dideleh. Lho kok mara-mara ada seorang ulama besar sing turun dari pertapaan, Pak. Lho kok mara mudhun nyolati jenazah. Padahal masyarakat iki mboten purun, Pak. Mboten purun. Wah akhirnya geger, Mbah Yai kayak mudhun nyolati jenazah. Akhirnya masyarakat berbondong-bondong melu nyolati jenazah bajingan iki. Mari nyolati jenazah wong-wong sami tangket lho Mbah Yai, panjenengan kok nyolati jenazah? Padahal niki tiang niki mboten sae. Aku entuk kabar kanggone malaikat nek wong iki dosane di ngapura karo Allah. Lho napa Yai penyebabe? Ayo bareng-bareng ngene sing wedok. Akhire kiai niku karo masyarakate mara ngene sing wedok ditakoni, "Mbak, apa kelebihane bojo sampean? Kok bojo sampean karo Allah dosane di ngapura?" Akhire sing wedok cerita, "Napa to Mbah Yai? Bojo kula niki pendamelane ngapunten, aja ditiru, mabuk. Bojo kula wis glegeken nek. Terus ya kadang-kadang Mbah Yai, kadang-kadang lek sadar iki mara-mara subuh niku adus bar adus nang musala nang masjid. Lha kok jamaah? Neng bar niku ya budal neh, glegeken neh. Oh duduk kuwi njajal liyane. Napa niki Mbah Yai? Napa? Bojo kula ki selama nikah kalih kula mboten nate prei ngopeni cah yatim. Ngopeni cah siji, cah loro, cah telu kelek pun gedhe. Terus dikongkon diculne. Bareng ngoten dugekne malih golek cah yatim. Golek pun wis balik diculne. Wakaten sak terus hari ini bojo kula sedo ketinggali cah yatim loro. Akhire kiai niki dawuh, ya iki kira-kira sing dadekne bojomu di ngapura karo Allah. Jadi enek tiang piantun sing nakal ahlul maasi, dosane di ngapura mergo ngopeni cah yatim. Mulai lek saged teng mriki dibentuk KPAY, Bu, ki lho sing seragam-seragam, komunitas penyantun anak yatim. Teng mriki enten muslimate nggih. Enten muslimate. Wis sampean golek wong 50 ae. Mergo Kanjeng Nabi dawuh ngeten, sapa wonge gelem ngopeni cah yatim telu ae. Telu ae moko pendak isu oleh ganjarane poso, pendak awan oleh ganjarane poso, pendak bengi oleh ganjarane tahajud. Saben dina karo Allah diparingi ganjarane jihad fisabilillah. Karo Allah besok lek mati dilebokne swargane, masyaallah. Ngopeni cah yatim telu lho. Dadi wong lek gelem ngopeni cah yatim telu siji, pendak isi oleh pendak awan oleh ganjaran poso, bengi oleh ganjaran tahajud. Bendina oleh ganjaran jihad fisabilillah, perang luhurnya agamane Allah. Lek sedo disalapkan swarga. Telu wae. Mula lek sakit Bu muslimat, sampean golek anggota wong 40 soe, wong 50. Tiap bulan tarikan 20 he. 50 ping 20 sak juta Bu nggih. Wis. Sak wulan sama nyekel duit 1 juta. Ning padu ki golekno cah yatim telu he. Duit 1 juta iki kekno 330 utawa dadekno beras 10 kilo. Utawa dadekno beras 20 kilo. Engko omongno nang ibu-ibu niki makme kangge putrane jenengan sing yatim. Niki kula tanggung.
Lha niki wong 50 niku insyaallah bendina oleh ganjaran jihad, besok nang swargane Allah. 20 saulan 20. Saulan 20. Kok mripate kok menteleng. Krungu apa ora lek gudang garmi sak pak 17 lho. Kok mek 20. Brambang 40 sak kilo. Yo sing rambuté sing lambene blutang-blutang 20. Sampe nek golek wong 50 gak entuk kok entuke 49 kurang sitok to. Iki sing ngomong tulisan. Ge genep-genep 50. Awakmu lek gelem ora nggenku tiap bulan tak wehi lek 20. Blarono ora nyenggo gula. Ini bukti kemuliaan nyantuni anak. Lah awake dhewe ngerti ngeten iki ya lek sregep mula lek saged pemerintah desa barang niku Masya Allah. Lek karo pemerintah pancen oleh anggaran itu untuk nyantuni, tolonglah diperhatek nih. Angger nang babatan iki cah yatim diopeni tenan karo pemerintah barokah. Jane sing perlu dikai MBG iki malah cah yatim-yatim iki lho. Iya ora? Anak wong nyugih dikai MBG. Mula saiki ibuke lah anake mulai sekolah sing ditakokne ora PR-e, mangane. Kowe mau mangane gawe apa? Tak biyen cilikane awake dhewe PR-e Kayak kula ki diponakan iki pendak mulih ki ya ora kepangan iki jan ya Allah. Mboten kepangan lho Pak, saestu. Ngono ki jek ora sitok, teke kancane iki diwehne. Ya Allah, jadi pancen sing ngeruh panganane anake iki pancen ibuke kok. Duduk Pak Prabowo, nak iyo nyek iki. Jenengane bocah kene iki apa nak iyo. Bu, peduli anak yatim nggih. Nyantuni anak yatim nggih. Mula ngaji niku penting, Pak. Mula niki lek saged aja dienekne ya muharram sae, tapi lek iso terus ya yu ya. Karo niku wae entuk dhuwit 4 juta sing ati-ati ibuke niku bartane anak yatim lho. Awas lek kok tuku HP niku. Wah cilaka tenan lho sampe nek sembrono karo anu. Lek saged dhuwit 4 juta niku damel tumbat beras apa piye. Saestu ben dimaem karo cah yatim. 4 juta niku kathah lho. Iki lek ibuke nak meneh ning nunggu klambi. Iya mau ya. Kuwi dutheke sampean, kuwi teke anak sampean sing ati-ati. Panitia barang iki lek enekne santunan, lek pancen niate santunan, lek entuk dhuwit kabeh kena cah yatim. Lek pancen niate santunan lho. Aja digernorno iki dige mangani, dige anu aja. Lek pomot santunan oleh duit 50 juta. Ya 50 juta ki wis cah yatim kabeh wong pancen niate santunan ge nyantuni cah yatim kok. Awas lek kok sangokne aku kowe. Iso kualat aku lho. Wis aku lek tenan lek kok kei golek kuwi sumpah moh aku karuan kok gawane nanas ora apa-apa aku wis. Lho tenan lah Pak kudu hati-hati. Jadi sampe nek niat ngenekne santunan lek entuk dhuwit ya total diwehne cah yatim piye. Ngoten. Aja digernorno ngatos-ngatos. Nah, para bab lah ngene iki sampean ngerti lek ngaji. Mula sampe enek ulama dawuh manusa iki tahun Hijriah nggih, iki bulan Muharram nggih. Niki tahun baru Hijriah. Hijriah ini saka kata hajaro. Hajaro niki maknane pindah menjadi orang baik. Ayo awake dhewe tahun ini berubah menjadi manusia baik. Wonten ulama sing dawuh manusa iki lek pengen dadi wong apik niku minimal syaratnya 3. Siji kudu sregep ngaji. Bu, mergo sing darani wong apik iki wong sing nglakoni perintah Allah, ninggali larangane Allah. Lah awake dhewe roh ndi sing apik, ndi sing elek niku lek awake dhewe ngaji. Kula mendukung malam hari ini panjenengan Muharram ngenekne pengajian ben dadi wong genah. Mergo ning akhir zaman ki wis akeh wong ora sing dadi maratua ya maratua ora ning ndi yang ngrasani mantune.
Ya Allah yo mantuku sing kene iki cetile. Jenenge duwe apa-apa dilebokne kamar, duwe apa-apa dipangan ning kamar. Aku lho dadi maratuane 10 tahun, rong tau pisan tukokne kacang atom. Mantuku ya Allah cetile, ndelok cetil ngono ya ora godak masak. Jenenge tak kok kenjangan bumbu tak cepaki jangan orang ngalor orang itu anyep nyecep. Pokok mantuku sing kene iki pintere mek manak tok. Jenenge anak pitu lho kabeh kesundulan ora mbae sing jeleput ngene iki. Enek ora maratuwa tukang ngrasani mantu. Katane wong lu kok ngarep pemburi. Mantune ya ora genah pisan. Diomongi mbak, kowe jere maratuwamu cewetil. Maratuwa ora nyawang gitoke. Aku lho dadi mantune 10 tahun, 2 tahun pisan itu kok BH. Padahal maratuwa lek kadung panen nanas tontonan. Ngono ngelokne mantune. Asline maratuwa lho sing cetil. Ngono ngelokne aku jere godak masak. La ilaha illallah. Lah rumangsane sampean sing bendina masaki sapa? Aku. Lah ndekne maratuwa kaya ngono lah mbuh maratuwa tuwek saya nyocrot. Enek ora mantu tukang rasani maratuwa. Bu. Sing dadi maratuwa aja gampang ngelek-ngelek. Mantu, mergo mantu sampean ki wong tuwane putu sampean. Sampeyan iki lek ngelek-ngelek mantu berarti sampean ngumumne lek putu sampean ki turunane wong elek. Jadi pendak putumu mlaku wong padu meniku lho turunane wong elek, lho turunane wong elek. Lho kok roh yo lambahe bendina pengumuman kok. Sing dadi mantu aja gampang ngelek-ngelek mara. Mergo maratuwa sampean ki wong tuane bojo sampean. Sampeyan lek ngelek-ngelek maratuwa berarti sampean ngumumne lek bojo sampean ki turunane wong elek. Ngono lho. Lah sing gelem karo turunane wong elek ki tibane ya wong elek. Lho lek ngono mantu karo maratuwa padha eleke, mula sing sregep lho tenan ben dadi wong genah. Mergo saiki wong akeh wong ora. Iki bojone dhewe, bojone tanggane ijo ora genah kok. Lho bojone tanggane kok dikeloni lek ya wong ora genah lho. Ya apa ora? Mula ulama dawuh wong nek pengen dadi wong apik kudu siji sregep ngaji. Mergo ngaji itu merubah logika berpikir kula karo panjenengan. Dongge. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh al ilmu nurun, ngaji iki kena ge lampu senter, Pak. Nek wong ngaku-ngaku apik, ngaku-ngaku beneh, tapi gak segep ngaji kuwi mek apik rumangsane beneh rumangsane. Ngaku-ngaku bener kuwi ya mek bener rumangsane, kenyataane kok salah. Sering kali toh, kula sering kali nyontok nih, enek wong wedok mlebu guwa. Beleng teko tengah gua peteng dedet. Mora nek suara ngeong metu teko gua langsung cerita, ya Allah yu aku mau kaget ning jero gua petuk kucing. Akhirnya wong kedua mlebu beleng. Teko tengah gua nek suara ngeong krana wong sing kedua nggo lampu senter. Akhirnya suara ngeong disenteri mak. Biar la ilaha illallah kowe mau tak anggit kucing lha yu tibane sapa? Yutun ngising ning jero gua. Metu teko gua langsung cerita, ya Allah aku mau kaget ning jero gua tak anggit kucing tibane yu. Kejadiane padha, wektune padha, tempate padha. Nyapa kesimpulane gak padha. Sing sitok ngengkel ning jero gua kucing, sing sitok ngengkel ning jero gua yutun. Kenapa mereka punya kesimpulan berbeda? Mergo sing sitok nggo lampu senter, sing sitok mboten. Kanjeng Nabi dawuh ngaji kuwi kena gawe lampu senter. Wong padu lek urip ning donya ora ngaji kaya urip ning petengan, gak nggawa lampu senter kok nabrak-nabrak. Mula ayo sing sregep. Wong padha soale kadang jawabane ra padha. Lha nggih nek wong ditakoni, Mbak, nyapa? Aku curhat, nyapa? Aku ndek masalah. Piye masalahmu? Ngene lho, Mbak. Aku kan duwe pacar. Pacarku ki jenenge Solikin. Aku harus Solikin kadung janji sehidup semati, tapi bapak karo ibu gak oleh. Karepe bapak karo ibu aku kon rabi karo Solekan.
Lek cara pendapatmu piye, Mbak? Lek cara aku lho, zaman saiki duduk zaman Siti Nurbaya. Saiki lho zamane Siti Badriah. Yo lek zaman Siti Nurbaya rabi kudu karo sing didemeni pangsul, Bu. Pangsul. Nyapa kok mulih? Yo gek seragam. Lah sing gendong sitok melu mulih. Alah, omahe mriku. Ya bare ndang balik neh yo. Iki lek enek wong mulih ngaji rong bar tak dongakne sing lanang wayuh. Berarti enek sing mulih berarti rondo ya. Aku ki duwe pacar jenenge Solikin, tapi bapak ibu gak oleh karepe kon rabi karo solekan. Lek menurut pendapatmu piye, Mbak? Saiki zaman duduk zaman Siti Nurbaya. Ya lek zaman Siti Nurbaya rabi kudu manut wong tuwa. Saiki lho zaman Siti Badriah. Rabi kudu karo sing kok demeni. Tetapi bapak ibu gak oleh iki pihalah gampang jakan minggat elak wis. Lah solekan piye? Solekan kon ngrabi ibumu, pancen seneng ibumu. Enek lho wong ditakoni ngono. Akhirnya takon teng jenengan. Mbak, sampeyan tak sawang kok srewegep ngaji to. Kowe golek wong sak padu sregep ngaji ngalahne aku ndak enek. Tenan. Aku ki RT ngaji, RW melu, tingkat desa melu, muslimat kecamatan melu, fatayat melu. Pendak ning musala nyang. Kowe golek wong sregep ngaji ngalahne aku. Piye masalahmu? Aku duwe pacar jenenge Solikin, kadung janji sehidup semati. Tapi bapak karo ibu gak oleh. Lah nyapa? Karepe bapak ibu akon rabi karo solekan. Lek cara sampean piye, Mbak? Lek cara aku lho, manuta bapak ibumu. Lho. Lah nyapa, Mbak? Ridallah fi ridal walidain, dawuh Kanjeng Nabi. Wa suhtullah fi suhtil walidain. Ridone Allah ki dideleh nang ridone wong tuwa, murkane Allah dideleh nang murkane wong tuwa. Kowe rabi karo Solikin, bapak ibumu gak lilo. Allah sing dijagat melu gak lilo. Oleh rabi karo Solikin terusno, tak jamin rumah tanggamu gak barokah. Mergo wong tuamu gak lilo, Allah melu gak lilo. Kowe rabi karo solekan kowe gak seneng, tapi bapak ibumu lilo, Allah melu lilo, tak jamin rumah tanggamu barokah. Mergo dililani Allah, mergo dililani wong tua, dililani Allah. Jadi piye, Mbak? Rabi karo solekan, rabi karo solekan, wong tuamu lilo, Allah melu lilo. Duh, lak beda to. Lah anu Mbak, tapi solekan ora patek ganteng. Halah, ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni Solikin karo solekan, padha. Yo. Bojomu sing nyolot tuwek, nyolot elek, lampune nek bengi pateni ya yo ya. Ya, kowe nyolot tuwek kok nyolot nemen. Lho tenan Mas, kula sampe tak pesen donya ki sing paling hebat wong tuane dhewe-dhewe. Ngono lho. Mula lek rabi aja golek ayune, golek lilane wong tuwek. Ayo lek wong tuwek gak lilo, coba terus nih Mas. Coba terus nih, Nduk. Lek rabi tenan golek lilane wong tuwek. Cuh, kere. Aja golek sing elek, golek sing dililani wong tua. Lek wong tuamu lilo Gusti Allah melu. Wis saiki akeh wong tuweke dianggap cagak listrik iki. Ya ilaha illallah, mula nduk ngaji yo. Bolak-balik tak atone ning donya sing paling hebat wong tuamu dhewe-dhewe. Sampeyan dadi wong pinter, gelarmu tumpuk-tumpuk, wong tua gak lilo, Allah melu gak lilo. Gelarmu tumpuk-tumpuk profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak wisine pisan. Tapi lek wong tua gak lilo, Allah melu gak lilo, Nduk. Mending gak digelar, Nduk, mek duwe gelaran karpet. Tapi wong tua lilo, Allah melu lilo. Mula sregep ngaji, Nduk. Lho nggih. Sampeyan dadi anak ahli sedekah, Nduk, donyamu entek kok ge nyantuni yatim piatu. Donyamu entek kok ge bangun musala. Lho tenan. Donyamu entek kok ge ngedekne TPQ Madrasah Diniyah. Tapi wong tuane gak lilo, Allah melu mboten lilo. Mending kok cenil bapak ibuke, entek 2.500 bapak ibuke lilo, Allah melu. Lentek awakmu ki dicekel wong tuane lho Pak awake dhewe iki. Sampeyan dadi pejabat tinggi, dadi lurah, dadi camat.
jadi bupati, gubernur, lek perlu ngenteni Pak Prabowo jadi presiden. Lek wong tuwek gak lilo Allah melu mboten. Ngapunten kok ngasorne mboten. Mending jadi tukang golek rosokan tapi wong tua lilo Allah melu lilo. Lho rungokno iki sing selawatan iki. Sampeyan jadi wong ahli ibadah, salat jamaah, deres Quran istiqomah, tahajudan istiqomah. Batukmu ngecap ireng susun 28. Tapi lek wong tua gak lilo, Allah melu gak lilo. Rungokno, mending mijeti bapak ibu suwine 5 menit, bapak ibu lilo, Allah melu. Sing rawuh niki berbaktilah kepada orang tua. Sampeyan ngerti ngene iki lek sampeyan sregep ngaji, Nduk. Aja nyembur anakne wong tuwek. Iki nek sing batin terus. Kalau anakku sing tenger terus. Mantu barang ki padha, Pak. Mantu karo maratuwa aja wani. Lah nyapa lho sampean dipenakne ora kangelan gedhekne bojomu bojo gedhe diweni sampean kok. Iya apa ora? Lho bojone sampean iki lho wis gedhe diweni sampean. Sekolah iki lho 18 tahun, TK 2 tahun, SD 6 tahun, 8 tahun, SMP 3 tahun, 11 tahun, SMA 3 tahun, 14 tahun, kuliah 4 tahun, 18 tahun. Kuwi sing bayari SPP maratuwamu dul. Awakmu kira tau bayari. Bojomu ki biyen nek ngek pipi sing nyewoki maratuwamu sampean ra tau nyewoki. Iya apa ora? Bojone sampean iki biyen lek watuk pilek sing nyuntikne maratuwa, sampean ndak perlu nyuntikne ta? Bojone sampean iso gedhe iki rungokno, Bro. Dimiki ibuke 2 tahun. Apa tau ngemiki piye? Sapa muni malah njaluk miki sapa ki mau? Lho kok enek lho mantu wani karo maratuwa itu. Lho tenan, aja sembrono. Dek mas kawine mek nyano 1000 lho. Lho tenan. Mas, bekti mau wong tua mau maratuwa nggih. Solek di maratuwa sing apik karo maratuwane. Ngene lho. Mergo sampean ki sok lek rabi, cah wedoki gedhe wayahe ngopeni wong tuwek dilungne sampean. Ki sampean blas ora tau kangelan gedhekne. Ki mas kawine mek 100.000 ngono ki digesak lawase. Wong winginane nek artis lho sak jame 80 juta. Lah 100.000 digesak lawase ora jan benih-benih maratuwa to. Iki enek sing baten nggih muntung mantuku ngrungokne. Nggih, lha ngene iki sampean ngerti lek sregep Mula sing apik karo wong tuwa. Apik karo wong tuwa iki tibane sederhana yu. Siji lek ngendikan hati-hati. Mergo lek wong tuwek gelo Allah melu. Wong tuwek iki tenan, aja kok unggahi peh aku saiki dadi bapak iki krasa tenan. Anak rodok munggah titik nembun-bunan kudu cepot tok. Lho nggih, Pak. Lho tenan. Saiki krasa tenan. Loh, Masya Allah. Nomor 2 aja pelit yu. Sama ini lek karo wong tua aja pelit. Aja hitung-hitung. Lek sama hitung-hitung Gusti Allah genten hitung. Nah sama nek karo wong tua los Allah genten los. Lho. Lah sama ekonomi ini kangelan nek karo wong tuane cetile masalah. Wis rabi malah ora tau masak bedino sarapan gini mboke. Mulih Gus sak piring jangan sak mangkok dikene sing lanang. Wah tak jamin kiri model ngene iki. Wis sing di wong tuwek diparani, "Mbok, mulai sesuk listrik sing bayari aku." Ngono lho. Sak wulan pira tembok listrike lah pira tetun paling mek swidak apa jare aku. Samane beras entek pira tembok sak wulane 10 kilo cukup cari aku. Makme pira mbok lauk pauke lah 1,5 juta cukup cari aku. Ngono lho. Enek sing nyebek to lho kan. Nyebek karo muni pret apa. Ya, Ramadan ngono kae mboke diparani, "Mbok ora usah mikir buka karo sahur. Buka karo sahur pejari aku, sampeyan nek nilai tarawih, sampeyan nek nilai deres Quran." Ngono lho. Jajan bodo ora usah mikir, iki meja 3 setel tak cukupi. Klambine sampeyan, Mbok, 2 setel, Pak, 2 setel. Ya kangge persiapan lebaran 20 juta per. Aku rong tahu kok. 20 juta. Menyuk wes nek pengen dadi wong apik siji kudu sregep. Ben uteke awake dhewe ditata karo agama ngoten lho, Pak Bu. Mula ngaji ki ganjarane gedhe, sampean ngajine iki ganjarane gedhe lho. Talabul ilmi sa'atan khairum min qiyamil lailatin.
ngaji sak jam kuwi luwih apik tinimbang jenengan salat sewengi lho. Iki kok lek ngaji kula sak jam sampe niat krana Allah aku tak niat ngaji kuwi luwih apik tinimbang jenengan salat mulai maghrib sampai subuh. Sapa sing tau salat sewengi ngaji kok? Tak tukani vario. Sing ngomong urung tau kok. Lho nggih. Apa meneh lek enek ibu sepuh cek gelem ngaji. Sak subuh lek enek wong sepuh kok cek sregep ngaji diapresiasi karo Kanjeng Nabi. Endi nek wong sepuh gelem hadir nang majelis pengajian niku karo Allah besok dikai ganjaran 73 kekasih Allah. Lah nyapa kok wong sepuh? Mergo wong sepuh ki kangelan. Duwe kejulino, rematik, encok, mlaku dheyek-dheyek kok teko nang pengajian diapresiasi. Mergo as-sawabi biqadri ta'ab ganjaran ki tergantung kangelane. Lah wong teko rene wong enom karo wong tuwek kangelane gedhe wong tuwek. Mula wong tuwek diapresiasi karo Allah mergo kangelane akeh. Mula sing rawuh rene mlaku karo numpak motor ganjarane kathah. Lho numpak motor. Lho numpak motor kangelan tuku motor kuwi. Lha iki ora dong to iki jenengan. Lha kok ora paham to doan iki. Lah mlaku mek modal sikil kok. Lah montore tok 26 juta. Anyar saiki. Durung helme, durung jakete, durung sime, durung pertamax saiki 16.000. Lho, saiki pertamax 16 lho yu. Saiki BBM larang. Kula takoni karo wong-wong Pak Lukman, saiki BBM larang iki dina metune piye lho sampeyan ora tau mikir. Panitia ora ya dong. Mendah lek BBM mundak terus ora diundak niku lho mendah. Apa meneh ngaji ning padu adem kaya ngene. Yuh. Aku ngaji paling adem ya ning kene iki. Jenenge ngaji lek mau dilebokne omah lho wong sakmono kae iki manggane jajane ra enek blas. Juk kere-kere. Lah aku janggongane ngono ki ya ora enek monggo Nyai janjane dimaem. Lah. Nek padahal nek gedang godhog aku pengin lho. Nek tak minat dimanggane ya. Aku yo mek delok tok. Aku mbaten ih gedang godhog iki ora ya enak niku. Nek ngono padha mingkem dhewe-dhewe aku yo melu mingkem. Arep nyukok nyendak wani atuh. Mbok nyapa kok ada muweneng aku ngaji gak ditawari lagi iki. Ngene iki aja digawe serius, Bro, guyon ngene iki. Lho pancen nyatane ya tenan kok. Lho padahal panganane iki wis nyepake mbok dimanggakne mangan yo ya. Aku kok langsung mulih kok kadung nesu kok. Wis omong. Lha sing batin kiai kaya ngono ya ben. Ngene iki mek ramen-ramen yo ben sampean ra kesel. Bu. Hoi. Iki mau aku teko ndi kok omong ngene iki mau. Mula ayo sing sregep ngaji ben awake dhewe iki ditata karo agama. Mergo ngaji iki ya ganjarane gedhe. Termasuk sing rene sing mlaku karo numpak motor iki ganjarane akeh sing numpak motor. Lah sing rawuh rene ganjarane sing paling tuwitik sapa? Mlaku ora, numpak motor ora, nunut. Mula nuwun sewu sing nunut muduna yu. Ganjaranmu ben akeh. Ora modal apa-apa mek kali nyingklak tok njaluk ganjaran akeh lho. Enek wong model nunut ene. Mula rene iki sing ganjaran akeh dhewe kula, siji adoh kom Blitar, nomor loro numpak rebon. Rebone tok 300 juta. Ora lho yu sampeyan tak takoni jujur. Sampeyan ndi anak wedok dilamar cah lanang. Siji nggih anteng pinter ngaji gak duwe motor. Sing lamar sing kedua nggih anteng pinter ngaji duwe motor. Sing kok pilih sing duwe motor apa ora? Lah iya.
Allah yang ngono seneng lek diparingi nikmat dige ngaji iki lho. Seneng ganjarane akeh mergo kangelan tuku montore kuwi ngono lho. Itu lho sing nunut-nunut tenan muduna engko. Ben rada akeh. Pun lek pengen dadi wong apik siji kudu sregep ngaji. Akhirnya awake dhewe urip iki ditata karo Gusti Allah. Lho nggih. Wong wedok barang ora bekti karo sing lanang mergo gak sregep. Nek sregep ngaji tenan lho yu. Kanjeng Nabi dawuh, khamsatun wajabat lahumul jannah. Enek wong 5 ki sing mesti digaransi mlebu swarga. Lho kok sing dhuwur dhewe Kanjeng Nabi dawuh almar'atu sholihal muti ahli zaujiyah. Wong wedok sing apik karo Allah tur bekti karo sing lanang kaya niki. Niku mesti mlebu swarga. Tapi hebat kaya wong wedok kok karo sing lanang tukang getakan. Lawange swarga dikunci rapet. Nggih napa nggih? Lho tenan wis to sampean bathuke ngecapi tapi karo sing lanang tukang getakan kunci swarga ditutup. Dek kene akeh wong wedok tukang getaki sing lanang. Wong ya teko. Mosok lungguh ngarepne. Lho sakniki golek wong wedok bekti karo sing lanang ya angel. Aku tak takon sakmene iki sing basa karo ora akeh ndi? Blas. Yo, nyitoke nak enek. Iki nak meniki nyitoke nak enek. Golek sing basa gak enek. Ya Allah, karo Pak Lurah basa. Lho, tahu ditukokne apa karo lurahmu kowe? Tahu tukokne BH pisane. Lho suami jenengan kurang apa njaluk omah digawe njaluk motor tukokne gelang kalung tukokne klambi tukokne jilbab tukokne. Njaluk apa to gak dituruti sampean? Sembarang diwehne sampean Dik, tegalan sak nanase PN. Pari sak sawai PN, omah sak isine PN, kandang sak isine PN lho Dik, dompet sak isine PN Dik, sampai sual sak isine. Kon boso masyaallah angele. Mulai hari ini ayo boso. Dik, dalem Mas. Kopi Dik, oh nggih siap Mas. Nek nyeluk Mas, aja Kang. Kaya kancane ngarit. Malah nek nyeluk sing lanang kek bareng iki. Nanti tekek lagi mulai kek. Lalu kamu njawab tekek piye? Mas. Bapak ayah, Bu, dalem ya. Kopi Bu nggih siap ya. Loh, mending tok. Apa Bunda? Bunda, dalem Pak Nda. Kopi Bunda siap Pak Nda. Lho kan saling memuliakan tok. Pahala. Kalimah demi kalimah pahala. Apa mama, papa, ma, dalem papih. Ngono kuwi nek sing kowe nyih ora sugih kok mama papa. Lho masamu mama papa kudu sugih, melarat ya oleh. Cuman kaceke ora sugih ora pantes. Papamu ning dinduk nimpal letong. Mama ngentasi karak, mama kok ngentasi karak iki. Mama iki karo karak radoyan. Apa Abah karo Umi dalem Bah. Kopi mi nggih siap Bah. Ro gawe ini kopi ganjaranmu ting telecek. Nek sing kowenyi ora kiai kok Abah karo Umi. Lah rumah Abah karo Umi kudu kiai. Wong biasa ya oleh. Cuman nek ora kiai ora pantes. Abahmu ning tinduk, Abah tasik otok. Lah Umi ini kok ngrekap togel. Juh kere. Yu basa ya yu ya. Basa kono batin terus ngono. Lho tenan. Wong wedok iki lek salihah siji tandane lek ngendikan santun. Saman karo Pak Lurah basa, karena Pak Lurah pemimpin, tapi jangan lupa suami panjenengan juga seorang pemimpin. Lek pengen dadi wong salihah, nomor siji lek ngendikan sing santun, nomor loro lek metu ka omah ki pamita. Wong wedok lek metu ka omah ora pamit, ora dililani Allah. Ya, kula badhe pengajian, heeh. Lah bojo sampean heeh ki lila. Lek sampean bojo sampean lila, Allah lila ganjaran tok. Ya kula badhe teng Kediri, heeh. Ya kula badhe teng Blitar, aja. Lek aja ya aja budal, pamit. Aja kaya wong-wong kuwi gelem pamit nek ninggal memean tok.
Basa ninggal memean ya mendung awas memean aku ning pasar sampai kudanan tak tonyo ndasmu lho ya kowe. Ya Allah. Bu pamit nggih. Nomor 3 Bu, ngaji iki. Lek enek apa-apa tulung to suami jenengan taruh depan. Ar-rijalu niku qawwamuna 'alan nisa. Wong lanang ki pemimpine sing wedok, sampean ndak bisa mengatur diri panjenengan, sing ngatur suami jenengan. Karena suami jenengan pemimpin. Lah nek apa-apa bojomu deleni ngarep pemimpinmu. Mbak, sida nderek rekreasi apa ora? Sik, tak matur bapake cacah. Lho ngono. Lek bapake cacah pareng aku nderek, ya lek gak pareng sepurane aku ndak wani. Mbak, sida nderek ziarah Wali Songo apa ora? Sik, tak matur bapake cacah. Lek karo bapake cacah pareng aku nderek lek ora sepurane aku gak wani. Mbak, sida nderek arisan apa ora? Sik, tak matur bapake cacah. Lek karo bapake cacah pareng aku nderek lek ora ya ora. Ngono lho yo. Aja malah Mbak sida melu arisan sida, melu pira? 5. Gak apa-apa bojoku manut karo aku. Wong wedok PKK, pekok. Bu. Basa nggih. Mula sering tak atur nih, ibu-ibu ki ndak patek oleh metu ka omah. Jenengan ning jero omah iki ganjarane penak akeh. Sampeyan oleh metu ki lek ngaji ngeten iki lho. Lho, elek ngamal sitok ora sah ragat, diamalne ganjarane gedhe. Dindene wong wedok gelem salaman karo sing lanang, nalikane salaman tangane sing lanang cekel cek diambung seruput. Iki ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad. Hajar Aswad iki watu ning Ka'bah yo. Lek rono lek umroh ragat 35 juta, lek kaji 20 juta, antri 30 tahun saiki. Teko kono rung kepore iso ngambung Hajar Aswad sampean. Tibane sampean ning omah duwe Hajar Aswad dhewe-dhewe. Mula diling-iling lek pamit ning ndi cium ya kula badhe tempeken pundi astane ya cek seruput. Wong iki kena sindir terus mulih. Ora tibane. Mugi-mugi panjang umur, Bu. Mugi-mugi panjang umur. Wong kok tukang maido. Bu, lek medal salaman nggih. Kuwi makna murate ngene lho, dindene wong wedok metu ka omah kok salaman karo sing lanang. Kuwi ganjarane padha karo kaji, ganjarane padha karo umroh. Ya, kula badhe tempeken pundi astane ya? Cek seruput kaji. Ya, kula badhe ngendangi pundi astane ya? Cek seruput kaji enak. Niki mengke diamalne Ibu jenengan kundur dhisik. Lawange buka ngenteni sing lanang ngadeg ning tengah lawang. Sing lanang ketok teko disambut, "Wahai suamiku, pundi ya astane?" Bojomu nyedheki karo menteleng ngene. Kowe bar pengajian kok malih wis muga-muga sing rawuh menjadi istri yang sholihah. Wis, dadi awake dhewe kudu terus dan terus ngaji. Mula Kanjeng Nabi dawuh may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Allah ki lek ngersakne wong arep dadi apik, wong niku dikersakne sregep ngaji. Terutama putra-putri kula karo panjenengan tulung ayo putra-putrine ditaruh TPQ, diseleh madrasah diniyah, putra-putrane nek saged dideleh pesantren karena lembaga-lembaga itu adalah lembaga pendidikan ilmu agama. Wis lek pengen dadi wong apik siji kudu sregep ngaji. Nomor 2. Lek pengen dadi wong apik apa cukup sregep ngaji tok? Mboten cukup. Lek pengen dadi wong apik sing nomor 2 kudu ngulinakne penggawe apik. Wis. Apik karo elek iki tibane mergo kulino, ora eneng ning padu wong apik dadak, ora enek wong elek dadak. Kok ning padu enek wong apik pancen kulino nglakoni apik. Ngapunten, kok ning kene enek wong elek pancen kulino nglakoni penggawe elek. Wong tukang mabuk niku mergo kulino. Asale yo ora doyan. Wong asale iki sak gelas ditum cah 40 kok. Bareng ditum cah 20. Bareng dom cah 10 akhir itu sak gelas dintekne dhewe susi terus sak krat dintekne dhewe. Dadi lek enek wong mabuk iki mergo asale iki yo ora terus dikulinakne. Dadi wong apik karo elek iki mergo
Sing doyan rokok karo gak doyan rokok ki padha. Bapak-bapak seneng rokok mergo kulino ngerokok. Ibu-ibu gak doyan rokok mergo kulino ora. Bu lek pengen seneng rokok, tulung kulinakno ngerokok. Pak lek pengen leren rokok, tulung kulinakno gak rokok. Kula sering cerita, kula kan alumni Pondok Jampes. Tahun 93 ibu kula sedo, tahun 97 bapak kula sedo. Kula itu perokok. Akhirnya diopeni ibuku, ana bulik kula, adik ibu kula. Tahun 98 kula niki liburan wangsul teng Jember, kula kan wong Jember. Ngerokok. Bulik kula muni ngene, ya Allah Lukman, bapak ibu wis ndak enek bulike ngragati direwangi adol sepet adol kambil. Lah kok pemek rokok, rokok ning cangkeme tak cekel cek. Terus tak duk nih, baru tak idek mulai sak kira-kira ngerokok. Sampai 2026 ya ndak masalah mergoku sholawatan iki angel apa penak Mas? Sampeyan yo nabuh ki penak apa ora? Penak mergo sampean kulino, jajal kuwi kon nabuh. Ora kulino. Iki lho ora mikir blas karo keturunan ya pas terus iki. Lah pancen sampean mergo kulino. Numpak pedah pancali angel lho yo. Lho kok angel Pak Lukman? Lho kok tumpaki kok deleh tok pedah ki ambruk. Aja kok jagan. Lho, pedah pancal iki dideleh tok ambruk, tapi sampean tumpaki malah ora ambruk. Lah nyapa? Lah mergo kulino kok sampean. Nyetir mobil ki angel yo lah bane ra ketok. Tapi kon mlindes sikilmu iso yu sepurane aku. Lah nyapa mergo kulino. Bu. Bahasa Arab yang angel apa penak? Bahasa Arab yang angel apa penak? Angel lah sampean ra kulino. Lek sing kulino penak. Paling sampean tak ceritani gak percaya, niki nyata, Pak. Kula nembe umroh. Ya Allah, lha kok teng Mekah lho cah cilik-cilik lho kok pinter bahasa Arab. Lho lah iya terus kulino. Lah wong kene ndak itu mergo ndak ku. Wis to mulai hari ini bahasane Rasulullah di istiqomah nih. Nggih. Bu. Zikir angel apa penak? Penak. Omek. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah penak ta? Tapi lek ra kulino angel. Wong dikabari tonggo ini mati lek ra kulino ya lucu kok. Anu mati lho, Joh mati. Ya ngono kok. Anu mati lho pancen lara suwi iki lek ra kulino iki. Lek kulino yu anu mati lho. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lho era kulino sak padu lho listrik mati lho kulino bareng yo. Mosok murup bareng ya. Kuwi lho, kuwi mergo ra kulino. Mesti lek kulino mati pet inna lillahi wa inna ilaihi raji'un listrik murup biar alhamdulillah. Tenan Pak, ayo hijriah berubah kulinakno. Yo. Ora kulino mak entuk kotakan dibuka cocok kentaki uwet. Ya ora bismillah, bar ya ora alhamdulillah. Wedes. Lho lek kulino arep maca bismillah bar maam alhamdulillah. Enak zikir iki, tapi lek ra kulino ya tetep angel. Angel. Iki bapake cacahe takonono. Lek ra kulino maca bismillah, ngumpuli mak cacah apa maca bismillah. Nanti bau kak nih ya wat. Bar ya alhamdulillah malah buaya itu kayak enak tenan. Ngono sing wedok ya ora kulino, Dek enak. Heeh, sesuk neh ya oke. Wae sesuk neh insya wis kulinakno yo tenan. Arep numpak sepeda motor maca bismillah mudhun kok sepeda motor alhamdulillah. Ibadah ki butuh kulino. Aku tak takon jenengan iki lho, sedina sewengi mlebu kamar mandi ping pira to? Tulung lek mlebu dhisikno sikil kiwa lek metu sikil. Eman-eman itu ada nilai ibadah kulinakno. Gawe klambi kulinakno tengen, nyepet klambi kulinakno kiwa, damel sandal iki lho dikulinakne mulai kaki kanan, mulai nyepot kaki niki ibadah sunnah dan jenengan tidak akan pernah pamer dengan ibadah ini. Enek wong sing gampang, aku lagi sandal, ora tahu.
Oh, tahu amar sandalan. Woi, delok niku aku dhisik tangan niku dhewe. Tapi lek sedekah kadang pamer. Lah ngene iki lho kena digo nang akhirat. Mergo sampean arep mlebu masjid lho dhisik sikil tengen metu sikil kiwa. Gak perlu sampean pamerne kuwi. Mau kulina no. Zikir iki penak lek ra kulino angel kok. Enak sing gelem zikir mergo enek lindu tok. Pancen yo kulinane ngono kuwi. Bos enek lindu iki sak padu. La ilaha illallah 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 la ilaha illallah. Kok lindune kalem ya. La ilaha illallah. Betul. Yo lindu tekan la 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 la. Pancen kulinane iki zikire enek lindu kuwi jenenge zikir cap. Lindu gelem zikir mergo enek. Niku malih nuwun sewu niki masjid apa musala Pak? Musala. Sing imami lek wiritan dikulinakne trampil, kulinakno. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Niku dawuh Kanjeng Nabi kon maca ping 33. Alhamdulillah tahmid, alhamdulillah ping 33. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ping 33. Tulung kulinakno 33, kulinakno trampil. Biasa mek genah awale tok. Subhanallah, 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 subhanallah. Kulinane ngono kuwi. Alhamdulillah genah. Alhamdulillah, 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 dolan, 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 dolan. Mergo pancen kulinane iki yo ngono kuwi. Nuwun sewu. Mergo kula niki kerep to jamaah ning jaba niku. Lah aku jek entuk 12 kono wis ganti ta. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar. Lah kene jek 12 kono wis pindah tak mati lah kok dola, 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 dola. Layakno kowe gelis bro aku. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Genah, kula wis ilang. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, bar pisan we. Ayo Pak ngulinakne penggawe api. Bu, dikulinakne nggih. Nuwun sewu para kiai, ayo lek wiritan sing apik, ora usah kesu. Sekali tandang dipiki pisan. La ilaha illallah rasa kesusu lamir ojo didawakne. Terus Mbah Ja'far tau ngaji mriki mulang Quran. Kuwi jenenge majais mungfasil. La ilaha illallah, la ilaha illallah kalem mawon. Engko adang wis la akhire kok kono suarane ganti lokal lagi. Gek ngono kuwi yo imami tahlil. Gek ngono kuwi sing domah direwangi entek 10 juta tiba-tiba oh kalaki. Kok ora dimesakne sing ngongkon. Kula ki lek imami tahlil ra tek kesusu, Pak. Mesakne sing domah ki direwangi ngenek ngek. Kadang sampe nyelameti wong tua direwangi golek utangan sing imame. Aku jan mentolo melintang nek imam ngono iki. Ngono kuwi digenteni ya emoh. Mula sing duwe hajat itu mulane mesakne lho Pak. Awake dhewe kadang lek sedekah njaluk tulung iki ya. Padahal tahlil iki iso ngendhek siksa ning alam kubur lho. Dadi wong mati ki lek ditahlil kuwi sing mati siksane dilereni to Pak. Tapi iling-ilingo tahlil sing bener. Jadi duit ini sing kena digawe tuku ki duit sing asli. Dalek duit-duitan ya kena ayo. Nek tahlil tahlilan. Nah akhirnya macam kalau kilo. Dia niki ngaji lho niki. Jauh sing dadi ketua muslimat dikulinakne trampil. Kula sering kali matur, ngimami iki ndak usah gaya, lek pancen ora hafal, nyekel buku. Teng Blitar enten kiai alim namine Mbah Harun Ismail, penceramah niku lho. Winginane niku takziah sareng kula. Kula sing ikrarne Mbah Harun sing dongani. Lho kok arep dongani wong mati lho ora gosak. Lah kok maca subhanallah.
Wong kondang alimi, kondang mulyane lho gak gengsi, Pak. Maca. Kadang enek mulih kaji kongkon kaji angel. Nyapa to yo kaji angel. Wong kula sok lek mulih kon dongani kok. Lho iki lho. Oh dongani ki ra apal maca. Kula wingi tasakurane Trenggalek, Pak, mengke sing dongani jenengan. Mergo wong mulih kaji ki dongane mandi sampai 40 dina. Mengke dongane kula mboten apal Pak Lukman, wis maca ae. Akhire nggih maca, ora masalah. Kalah kilo. Wong la ilaha illallah kok ganti kalah kilo. Lah kecepetan gek sone banter. Sone powe nak kaya ngene iki lek la krungokno kono kal. Dikulinakne zikir iki penak tapi nek ra kulino ya angel. Nyapa to sampean kon kulinakne zikir? Mergo zikir iki penak lho yu. Ora neng wong padu sing ra iso zikir ra iso. Zikir iki penak mergo nyapa gak ragat, gak butuh wektu. Mula kulinakno. Numpak sepeda motor timbang lamun ya subhanallah lho. Mergo numpak motor ku ora enek jaminan ku selamat apa ora lho. Nek dene gak selamat, mati kok zikir to. Mati apik apa elek? Apik. Lah nyapa to mulih kok pengajian sallallahu alaihi Muhammad lho. Engko petuk tanggane napa? Yo aku dhisik, heeh, sallallahu alaihi Muhammad sallallahu. Yo aku gak mampir, heeh, sallallahu alaihi Muhammad sallallahu. Yo bareng apa ora, sallallahu alaihi Muhammad. Ngono lho, aja terus gaya. Yo aku gak nyopo, aku zikir. Kemenyek men. Lah arep sare timbang mikir BRI lho. Kaya bayar pra yo. Arab sare sallallahu alaihi Muhammad sampai sare ngantuk kari ala Muhammad mat lho kok turu sare gak tangi bablas itu iki jenenge husnul enten tiyang Blitar Bu kulinane niku nyekel tasbih umure sepuh melu tarekah. Dadi kulinane ngene. Wis mbok jagongan karo opo iki panggon nyekel tasbih. Lah winginane mulih jamaah musala karo dalem iki celak ngeten iki. Jek teko tengah dalan tiba langsung stroke, Bu. Langsung stroke karo anake digo mlayu teng rumah sakit namine Medika Utama Blitar. Mulai stroke gak sadar iki lho jenenge tangan iki lho ora gelem meneng to. Mergo nyapa pancen kulino ngeten iki karo Allah diwujudne tenan. Wong mati ki nggawa kulino, karena kulinane zikir. Niki lagi mandek celek begitu nyawanya lepas dari raganya. Niki disut, napa direkam diduduh niku lho. Iki lho Pak Lukman ibu kula. Bener dawuh Kanjeng Nabi. Wong mati nggawa kulino, mula kulinakno zikir. Mula aja kaget sok benek ning ngancar nek wong mati tangane ngene. Lah nyapa ibu mati tangan ini? Lah uripe dolanan HP. Mati lho kok malah ngene to. Baru wong nyentai aku. Jeng men anu lho Pak Lukman nek wong mati tangane ngene. Lah nyapa kulino nyekel mik kok cangkemmu. Bu dikulinakne nggih. Kulinakne arep mak maca bismillah bar mak alhamdulillah mlebu jeding kulinakne kaki kiri metu kaki kanan mlebu omah kulinakne kaki kanan ku metu kaki kiri dikulinakne tenan misuh angel apa penak kaki sing kulino lek ora kulino angel Bu sampean misuh ora iso lek ora kulino dadi blok kono sandung titik ya cuk. Nggih sandung titik cok. Lha pancen kulino. Ora usah kaget nek ning paduan nek wong dilak-diluk misuh pancen ya kulino. Iso pengajian dipisui. Kowe dik nek pengajiane ranyangi ning ndi cok ngono ya iso ngene. Lha pancen ora usah kaget nek bocah kok tukang titik-titik misuh ki mergoku. Lho nyapa to padha-padha ngulinakne kaya ngulinakne zikir to timbang misuh. Gak njaluk rokok gak diwehi, gak dirokok cuk. Ngono ki jan.
Ayo cok marung cok. Oh lho ya. Diluk cangak. Jadi pancen cangkeme ulina. Bu. Nutup aurat iki abot pendeng. Abot pendeng. Enteng kangge singku. Ora kulino, sumuk. Wong iki lek kulino nutup aurat tenan yo, sampean metu ka omah gak nutup aurat, awakmu iki enek sesuatu yang hilang. Wes lho, wong iki lek kulino nutup aurat, metu ka omah buka aurat yo ora penak. Tapi lek kulino buka aurat, nutup aurat yo ora. Wis mulai hari ini kulinakno nutup aurat. Wong wedok lek buka aurat dosane loro. Siji dosa krana buka aurat, loro dosa krana gawe dosa wong liya. Lah sampean ning lampu merah gawe celana model SMS silite metu sithik. Ning lampu merah sampean mandek terus aku numpak mobil ning mburi sampean. Lah aku kan nyawang to. Lah aku nyawang ki dosa, ning sampean yo dosa mergo gawe dosa kula niku lho. Mula nyawang aurate wong wedok ki dosa. Ya ana loro, siji sumbut, loro ora sumbut. Disawang ruwesik putih ini dosa, tapi kan sumbut. Dalek disawang nguwireng nek panuwen dosa, tapi ndak nyumbut. Wis ayo dikulinakne, nutup. Wong ibadah ki mergo kulina tibane. Bu. Aurate ditutup nggih. Ya nyontoni anak lah. Ngono lho. Salat barang ki jane ora abot lho. Nyapa nek wong padura salat ya mergo ora kulina. Lho salat lho sedina suwi ping 5, nek sak salatan 5 menit ya Allah mek 20 menit lho. Urip 24 jam Allah mek kon njaluk wektu 20 menit kon nggih salat. Sing 35 jam sing pira? 23 jam punjul 35 menit kok nggih cangkruk ning arep HP ki lho oleh. Lha nyapa to wong padha akeh sing ra salat ra kulina. Lek wis kulina salat arep ninggali salat ndak wani, Pak. Kula kok pamer mboten. Sampai enek wong Pak Lukman aku kok pamer. Aku kon ninggali salat dikek 1 miliar lemok. Eten wong ngene. Lah nyapa? Ya sembuh kok aku moh. Mergo wis rasikhah, Pak. Wis mantep lek ninggali salat iki enggak penak. Tapi nek ndak ngulina salat ya ndak enak. Ndak ngulina. Mula kulina wong salat terus dosa ping 5 lho yu. Kuwi lek 5 menit lho yu. Modeli wong kene kitoke 2 menit hari ya tok. Dia ora mek 10 menit to. Nanti salat ya gampang, ora iso ngadeg oleh lungguh. Lek ora iso lungguh oleh gletak murep rumah. Ora iso apa. Saged kula namung ketip ya wis salat karo ketip sah. Nek ketip-ketip gak iso tak remne mripatmu tak salati. Salat wajib maca Fatihah niku lek sampean iso. Kula mboten iso maca Fatihah lho Pak Lukman mboten usah salat ya aja ngono lho. Terus salat kudu maca Fatihah kuwi lek awakmu iso. Lah isomu apa sak kula mek bismillah ya wis maca bismillah ae. Lho napa sah? Allahu akbar. Bismillah. Orang angel. Lo bismillah mboten sakit Pak Lukman zikir, mboten sakit. Lah nyapa to? Kula niki mualaf nembe masuk Islam. Ilat kula ki lek ngene basa Arab kaku, mboten usah salat ya aja no, ya salaton. Lah maca napa? Lah kowe ra godak maca ya ra sah maca. Masyaallah. Ngadeka sekira ngadekmu cukup ge maca Fatihah. Cara wong maca Fatihah niku 40 detik, ya wis ngadeka 40 detik. Wer. Rumangsane Allahu Akbar wer, ora tau salat tok. Wer. Bari menenge karo dolanan weteng. Heeh, yen ndak kan dolanan weteng ngene. Kowe ayo rukuk-rukuk ora angel. Salat ki wajib nutup. Lah kok teng kitab didhawuhi kuwi lek ditutup yu. Lek ora ditutup oleh salat arian khali udo niku dawuh ulama teng kitab. Pak sampai teng dalem dewi isuk budal nang sawah kau wesel mulih ke sawah jam 10 saking kesele turu bleksek lha kok moro dileboni maling to Pak. Kayak maling iki greget lho sing dicolongi saeneke kain to. Wis mulai selambu taplak meja karpet wis klambi sak lemari colong sampai sual sing kok nggih batek pisan karo maling sret. Klambi sret akhir udah blejet.
krungu azan zuhur, Allahu akbar, kaget. Loh, ya Allah kepalingan lho piye iki ya Allah wae salat zuhur gak ditutup piye. Akhirnya sampean kelingan, aku tahu kelingan ngaji Pak Lukman jadi wong ora ditutup oleh salat udo. Akhirnya sampean salat zuhur udo, boleh, sah. Sing penting salatnya sitok, ojo jamaah. Golek jamaah geger. Anu nek wong padu kowok anyaran. Lah nyapa yuk lah jamaah kan dulan. Wes, wong ora salat iki jan kebangetan, salat iki gampang. Ning nyapa kok akeh sing ora salat mergo ragu. Wis to sampean kulinakne, Bu. Wong ora salat iki lho tenan. Enek mbok rondo duwe anak loro, lanang karo wedok. Sing wedok mati. Mbok mati dikubur karo mase. Mari ngubur mase mulih teko omah ngrogo sak golek dompet mboten enten. Lho dompetku nang ndi dompetku? Takokne wong sing layat gak ana sing roh. Akhirnya masih sadar, apa kira-kira dompetku ceblok nalikane ngedukne adikku nang alam bar ning kuburan mau. Akhirnya tenan. Iya, karena dalam dompet banyak surat berharga, masih balik nang kuburan. Dudah kuburannya adike, didudah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jenazah adike wis dadi mawa. Melayu saking wedine ya ummah ibu. Nyapa le adik, Bu, nyapa adik teng alam kubur dibong kali Allah. Napa salah adik? Akhire ibuke cerita adikmu ki cah apik lho Le, karo tangga dulur kanca ya apik. Maitu nek tangga dulur kanca ora tau. Lah kok adik dibong teng alam kubur napa salahe? Adikmu ki ndek kelemahan sitok Le. Napa Bu? Lek salat gampang diakhirne. Wong salat gampang diakhirne resikone koyo ngeten iki napa malih mboten? Salat ki padahal salat ki gampang kangge singku. Wes, jamaah abot apa ora? Jamaah abot apa enteng? Enteng kangge singku. Para kulino. Sing gelem jamaah ning musala iki lho, rungokno. Duduk kiai. Iki lho, duduk alumni pesantren. Duduk tokoh NU, duduk tukang ceramah. Sing sregep jamaah ning musala iki ngapunten, duduk wong sing omahe cedhek musala. Ora usah tersinggung. Sing sregep jamane musala iki mek wong sitok sapa? Wong kulino. Kiai yo, tukang ceramah, pengurus NU, ngapunten, omahe mepet to. Nek nak kulino yo nak jamaah. Ya apa ya? Ning omahe cedhek merambat yang ngemu. Lho, mula kulinakno, teng Blitar ki enek ibu tua, Pak. Mungkin 25 tahun gak putus jamaah. Ngapunten baca Qur'ane ndak bisa. Omahe paling adoh ke masjid. Kula tanya, ora lho budhe. Kula pun sepuh tak delok budhe jenengan iki lho jenenge salat jamaah ora tau pedhot. Ke usia jenengan wis ada 70. Mbok Lukman iki dikai resep ben sregep jamaah. Resep apa nak Lukman? Lah jenengan kok sregep jamaah? Anu nak Lukman aku iki kadung kulino. La ilaha illallah. Aku lek ora salat ning masjid, ora dimami gak enak rasane subhanallah. Orang ini, Pak, ternyata dampake nang keluargane. Krana istiqomah jamaah. Ngapunten anak iki ekonomine ditata karo Allah. Pancen wong sregep jamaah niku la yusibu faqrun bidunya. Ekonomine digenahne karo Allah. Pokok gelem sregep jamaah. Wah anak iki malah enek sing sedo iki dalam keadaan zikir. Anake alumni pondok ngunut, Pak. Niku wiritan ngimami niki lho ditenteni kancane arep undangan tahlil lha kok ora mentas-mentas to. Panggah ning pengimamane. Akhire dingok lha kok tekluk ning sedo. Kuwi anake mergo ibuke iki istiqomah jamaah. Jamaah. Ada wong salat ira jamaah resiko yo Sayyidina Abu Bakar nate nyolati jenazah. Nalikane jenazah disolati lho kok obah. Mari nyolati jenazah. Sayyidina Abu Bakar obat udah lo tali jenazah urip meneh. Akhirnya tali dhuwur dibuka, tali tengah diudari, tali dhuwur diudari, tali tengah diudari, tali ngisor diudari, dibuka. Brak. Kaget. Lo dijak ngaji kayak layangan pedot toh. Lo kok ada sing awas tak brak nih hari ini.
Akhirnya dibuka, bra inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tibane jenazah niku dikrokoti ula. Tibane sing obah dudu jenazah tapi sing obah ulane. Bat golekno kayu tak gepuke diuncali kayu. Ula sing digepok niku lha kok kuasane Allah. Lah kok ula iso muni nyebut asmane Allah, nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin, lima taktulunani Abu Bakar. Kenapa jenengan kok arep gepuk kula? Kenapa jenengan arep mateni kula? Innallaha amarani an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kon nyiksa jenazah sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Lajeng matur, apa ulah salah iki kok awakmu kon nyiksa sampai besok dina kiamat? Kula jawab, salah jenazah niki sepele. Nalikane urip nang Blitar, nalikane urip nang Padu, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah. Yang niki biyen nalikane urip ning donya bendina krungu adzan tapi ra budal jamaah. Krungu adzan ra budal jamaah solek mati dicokot. Krungu adzan panggah nyangkruk ning emperan gak budal nang musala solek mati dicokot. Krungu adzan panggah delok TV hati-hati solek mati dicokot. Bu meeting jamaah nggih, Pak. Lek tanggane ra jamaah kok panggah guyon ning emperan, aja kok lokne yu sampean muni ae karo mlaku ula. Yo. Lek ndelok TV, krungu azan, musala TV-ne dipateni nggih. Lek ana takon nyapa to Bunda pendak krungu azan kok TV-ne dipateni jawaban ula nduk ula. Lek bojomu takon, Bu sing ngaji ning acara santunanmu sapa lho Pak Lukman? Apa judule, Bu? Ula. Lha krungu azan ora budal jamaah. Ki ya Allah ki speakermu enek lho yo. Lho kuwi lho gowedhi ki dhuwur. Anu cepoten edukno ae kuwi. Kuwi marakne wong Padu dikrokoti ula kuwi speaker. Bejeng sing tukang azan jamaah subuh wonten iki nggih. Sesuk anu deloken jamaah tambah apa ora sandale ditung. Lek sampai sing jamaah subuh panggah bar komat mbengok sing banter ulang. Bu menjing lek krungu azan bapake cacah digugahi nggih. Isuk lho. Kalau dipijeti kentole ya subuh jamaah kok panggah molet munggaling pupune. Ya subuh ya jamaah ya kok panggah molet kene yu sing beanter lek muminat ya ula lho kok sing wedok malah jerit lho kok ulamu to sing tangi ya kowe iki lek tangi ya jamaah pun jamaah abot apa ora enteng apa ora balik neh kulina apa siji sregep ngaji loro ngulinakne penggawe apik ayo dikulinakne Bu nggih hei dikulinakne hei sampean rasa gumun nek Pak Lukman ngomong sak jam setengah ra mandeg iso ya kulino lho aku bendina omong ora usah kaget ora lho jenenge penceramah ora mandeg pancen ulino lho isuk mau omong bengi iki omong sesuk ning Magelang iki ya omong kok Magelang ning Anjuk ya omong sesuk mben ning Jember ya pancen isone selawatan bareng mergo kulino ora kulino ya sing terakhir lek pengen di anak apik lek pengen dadi wong apik siji kudu sregep ngaji nomor loro kudu ngulinakne penggawe apik nomor 3 5 menit aja gampang kelingan eleke wong liya akeh wong Padu gak sida dadi apik mergo kelingan eleke wong liya. Mriki pendak malam Jumat bapak-bapak yasinan Bu. Disukani maem. Bar yasinan sampean pernah ngetri tangga kiwa tengen. Sing kok teri ora sing dik malam Jumat ngetri sampean. Anak ibu mriku mboten diteri ta kono lho ora tau ngetri rene. Arep ngetri tanggane ra sida mergo kelingan tanggane ya ora kuwi jenenge pendendam. Becek ora yo kirimen aku mantu dek era mara.
Enek wong model ngono kuwi. Gelem becek mergo ketum ning ndak ketumangan ndak nyang. Kuwi jenenge wong dendam. Aja dadi pendendam. Ora badan yo ngene dulurmu kirimen kono ora tau rene. Lah lak tenan to. Lah kono ora tau ngene sampean yo bene pancen kono duduk wong apik sampean wong apik kok. Lah lek sampean ra mara terus kono ra mara sampean ra mara lah ya kuwi jenenge sami ugi sami mawon silit babi dientuk. Pendendam ngono. Sampeyan bene duwe tangga ora tau badan ngene sampean. Pancen tanggamu duduk wong apik lho, sampean wong apik kok. Lah lek tanggane ra badan sampean ra badan nek wong loro malah padha eleke ta. Yo. Sampeyan di tangga pelit ki bene, aja kok males pelit. Lah lek sampean pelit terus kok males pelit, medit berarti wong loro padha. Lah sing loman sapa? Wes sampean tak bedheki, sampean di tangga loman karo tangga cetil seneng ndi? Sing banter, duwe tangga loman karo cetil senengan loman mergo sampean cetil. Bisa sampean takoni, sampean di tangga loman apa seneng dia loman karo cetil kok mesti seneng loman. Lah pancen dhek iki ya cetil kok. Bolak-balik tak atur, tangga ki sing apik pelit. Cetil, sampean nek di tangga loman, sampean nek sedekah ngene tanggamu sing loman siji ganjaran, nomor loro dijoli. Sampeyan ngeteri soto, sombet sampeyan nek ngeteri soto, mergo tanggamu ya loman. Tapi nek tangga sampeyan pelit, sampeyan nek sedekah soto, ganjaran nomor loro gak dijoli, mergo tanggane pelit. Lah rungokno, lek ora dijoli ling-lingen, engko sing ngijoli Allah. Lek sing ngijoli Allah luwih akeh. Ngono lho. Yo, sampeyan nek duwe tangga loman, sampeyan becek, engko sampeyan nek mantu gedhe dibeceki. Wong tanggamu ya loman. Tapi nek tanggamu pelit, sampeyan becek, engko sampeyan mantu dheke ora. Lah ora becek kok sing becek Allah, lek sing becek Allah mesti akeh. Lho cek urung percaya to. Sampeyan iki lho titip jagung sitok lho Allah lek ngijoli ratusan jagung kok. Sampeyan titip jagung ning lemah sitok lho Allah lek ngijoli ratusan jagung yo. Ngono lho cek ditambahi janggel. Ditambahi tebon, ditambahi kelobot, sapa muni jembut, rambut, ngawut. Pak rungokne kok muni aja dibaleni neh. Aja muni jembut ngono kuwi. Tangga kula ki panen pari sak ton tak takoni pira winine 5 kilo. Lho 5 kilo lho Allah lek ngijoli. Ton sama nek duwe tangga cetil kerep ana sedekahi engko gak ngijoli sing ngijoli Gusti nek sing ngijoli Allah mesti luwih akeh. Niki jenenge wong cerdas ora pendendam. Nyapa yo ora nyang pengajian lunga piye ora enek tamu ye ora awakmu ra penak ye ora rewang ye ora lah nyapa ora nyang kere mendheke winginane ning nggenku yo ora nyang. Wes, aja dendam yo ya. Wong dendam ki rugi. Aku ngene iki ora dendam. Maki mau madang ra ditawani, ora dendam. Ngol aku dendam rugi. Malah mulai ra digawani nanan. Ora dendam aku. Aku mau kan muni kok bar pengajian aku langsung mulai. Ora aku. Ya rono tenan kok. Lah lek tak turuti aku dendam terus mulai aku lah ya rugi. Memang ndak yang kok. Mulai aku makin nesu balik rono neh aku kok. Jadi nek kono gak dikai mangan ya mulai aku kok. Duh, aja dendam. Enten piantun, Pak. Melu yasinan, pendak sego ditokne, yang ini mesti wangsul. Jadi ya wong NU. Jadi bener ate purun dikai panganan iki pokok pendak melu yasinan, engko segone ditokne mesti mulai. Akhirnya wong sak jamaah iki duwe ijma sukuti. Kesepakatan dalam diam. Lah liyane kabeh batin padha. Yo men nek nampa nyanyinan, nek negomu kok nek aku mulih. Kabeh iki dendam. Akhirnya dhek nampa giliran yasinan, segone ditokne lho kok kabeh mulih to berarti sak yasinan sak jamaah pekok kabeh. Wes jangan jadi
Apa meneh urusan ibadah, ojo sampai mergo ndak cocok karo satu orang, akhirnya jamaah sampean kurbani. Jangan jadi pribadi itu sing jembar, ojo pendendam, karena dendam itu menghalangi seseorang untuk menjadi baik. Arep sedekah rasido mergo dendam, arep becek rasido mergo arep jamaah rasido ya mergo wis siji sregep ngaji, nomor loro nguli nak nih penggawe apik. Nomor 3, ojo gampang kelingan eleke wong. Pun mugi-mugi barokah ngaos, barokah santunan anak yatim, sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan ninggal saras. Mugi-mugi sing rawuh barokah santunan diparingi rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri solih-solihah. Mugi-mugi sedaya enggal saged tindak Mekah Madinah. Ya Allah, muga-muga sing rawuh lamun sedo pinaringan husnul khatimah bi barakatil Fatihah.